wabarakatuh. Alhamdulillah. Sami sehat sedaya nggih? Amin. Nandur tebu digawe gula, iwak cecek kecemplung wajan. Duwe bojo ayu balak-balik kok digendak tangga. Enak duwe bojo elek tangga gak doyan. Gak oleh mangkel sumak guyonan. Dari jauh sudah nyata, enggaknya lenggang kota buaya. Lemak mulai menabun, jalannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Yogyakarta, selop cincin, baju kain kaca, selendang putih di pundak, berlambai-lambaian, sedapnya dipandang. Gelenak-gelenuk, jalan lenggang-lenggok, Surabaya. Gang-lenggang Surabaya, tak jemu mata memandang. Hati goncang, pikiran melayang, tapi jangan mata keranjang, akibatnya nanti ditempeleng orang. Dari jauh sudah nyata, lenggangnya lenggang kota buaya. Lemak mulai memandang, jalannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Yogyakarta, sandal cincin, baju kain kaca, selendang putih di pundak, berlambai-lambaian, sedapnya dipandang.
Gyang linggang Surabaya tak jemu mata marga hati goncang pikiran melayang tapi jangan mata keranjang akibatnya nanti ditempeleng orang mulane ojo gampang dipecah belah sebab akeh provokator sing meraja aja seneng nek diadu domba persatuan lan kesatuan aja nganti provokator ngunu dulur pancen bebayani ibarat trenggiling api-api mula sing tak jaluk ayo padha mawas diri ojo gampang percaya kabar sing durung luwih sakniki jamane wis canggih uga disebut era global mulane sing dituntut para generasi ningkatno pendidikan uga ningkatno kanggo ngadepi era perdagangan bebas masyarakat dituntut bekerja sumber daya manusia kudu sing cerdas supaya enggal terwujud manusia berkuat enek sing ngarani iki jamane wis akhir mulane agamane akeh sing padha
nggih mboten menapa jenenge menungso karep kula niku idep-idepe kenal arek wedok jak nontok ludruk ten kene Arjosari kula niki malah kagum warga masyarakat Arjosari niki koyok-koyoke kompak guyub rukun. Saben taun mesti sedekah desa, mesti ruwak desa sing ditanggap berarti ludruk karyawan. Niki termasuk panjenengan niku eling kali sing babat dusun mriki. Ilah-ilane wong biyen niku nek desane dislameti, dusune dislameti, sak ora-orane masyarakate melok slamet. Tandurane melok apik, gak diserang omo. Hasilnya tambah melimpah ruah, rezekine tambah kathah. Allahumma amin. Mulane saben taun ditanggapno ludruk butuhe sikne eling. Anjene wong niku kudune eling, utamane eling kali Kang Maha Kuwasa. Nurut tuntunan uga agamane dhewe-dhewe. Nek panjenengan sami eling insyaallah selamat donya dumugi akhirat. Allahumma amin. Semanggi
Sing kebrajot awakmu kok bandeng pistol lho. Bandeng presto ngono lho sing bener. Sing bener nu kenapa? Kenapa? Mari kebedil. Kebedil. Kebedil kok tepake kono iku lho. Lah iya lho, kali do ilang situ wis. Lah ono nek Lho ala iku nang apa lho? Nek yo aja dikira tayo wae. Kok iso dimut iki lho. Gorene yo.
Waduh, Napa neh? kegiatan yo ilang. Oh, gak yuk wis ngelompok. Loh, dadake gelut yo. Basa gelut lho. Pulane ta. Jare sapa ilang? Lah, Jawa to kepiro bener. Le. Bocah kok didolno. Sing dodono sapa? Lah iku mung jangkok bukan. Gak ngono sarungku iki lho tak kekno. Wah. Yo ayo. Nyoto tak deloki plengko. Aja ngono ta. Ya gak ngono, wani iki lho. Bareng wedok. Ya gak, aku ngelingno awakmu. Apa? Wong pelawae karya baruku akeh. Akeh sing ganteng. Lho perawanmu kaya bebek petu dhisik. Ah, pokoknya kok ganteng ngono ta. Gosik. Iki Kediri kotane. Lah ya Sing dadi nyatane. nyatane. Ayo. Wong sakmene kae. Iya, takono. Dulur-dulur, Nah, bapak-bapak, ibu-ibu. lho ya. Cak. Jonet niki ganteng napa elek? Krungu kupingmu. Kupingmu ruwakno iki lho. Sik, oleh Dulur-dulur, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik. Cak Jonet niki ganteng napa elek? Ayo, kon. Ayo. Jok guyu yu tak deloki pira-pira. Iya, jemon kene iki balamu kabeh kale. Wis jelas ngelokno aku elek. Wong lanang-lanang men sing ngelokno aku elek. Orang percaya takone dhewe. Takon dhewe aku mau takon lanang-lanang jelas delokno elek aku. Aku tak nang wedok-wedok ngono niku. Apa? Lho iya ngomong elek tak deloki pira-pira. Ayo. Ayo yang takok dhewe kok to. Yo, kula niki ganteng apa elek? Krungu aku kupingmu. Sing gak krungu awakmu. Oleh ku ngomong kebanteran. Kebanteran. Kurang jelas. Alon-alon. Iya. Pokoke jelas. Oh, ngono. Kok niku kerek takok to no. Yo. Kula niki ganteng apa elek? Nggih matur nuwun. Ganteng elek iku dadi umate pangeran. Ya padha ae. Sih, saiki aku kate takon karo musim. Apa? Kon mang gawe dulinan ya apa? Nonane kan nonane. Selawatan. Lah selawatan lah. Wong kon bendina selawatan ya gak tau sapa lahar. Marane wis gak ada selanggar. Lu anake tau kecil. Lah iya, langgar kita musala kaya ngono. Oh, sih, niat kon tau sapa langgar e? Tahu. Saiki tak takon ae dol kaweruh, dol Ya. tinuku. Saiki aku takon karo awakmu. Gak takon akeh. Iya. Gawe wiwu gampang-gampang ae. Iya. Ngene kok tak takoni wiwu kuwatir mbek kematen lho kene. Lho gak temenan. Kematean yo. Sing iki jenenge apa sih iki? Iki ya Iya iki lho jenenge apa iki? sirah. Apa? Sirah. Sirah. Oh sirah ya. Nek ndas-ndas PT. Iya. Iya, nek sirah ya menungso. Mari ono ndukure sirah iki apa iki? Rambut. Rambut, terus manane rambut. Ya gak ngaro wong kon wong biasae ngasak kok ero. Rambut, mulane jenenge rambut iku ya ana sirah minangka roh. Roh dijumuli rambut barang kang lembut. Ngono lho kucluk. Iya. Nah, ana rambut. Rambut. Saiki aku takon jabang bayi procot nggawa apa? Ayo, baden bongkok kanca badhe-badhe aku. Ya gawa sukmo lah. Sukemo kabeh nggawa sukemo. Gegem apa? Gegem dhuwit. Duwe matamu ah. Bayu gegem duwe iku.
Bayi durung ora duwe. Bukan rezeki. Rezeki apa ya durung ora rezeki. Bayi protet iku metu dhisik meci tangane. Meci gegeman. Sing digegem iki driji 5 utawa driji 10. Iku ana maknane gegeman ya ageman, ageman ya agama. Ngono lho kocluk. Ana maknane. Ana maknane. Sing digegem driji 10. Oh, Bareng iki siji. si. Kon ro karo siji. Apa? Kon yo karo kon biasa ngasak. Takono mari siji. Mulane wong urip ana ngalem donya ayo nyawiji. Basane setunggal, menunggalan nggone anak sadang tangga kanan kiri. Besok kok nek mate gak iso budal dhewe, dulur ado dadi wong liya, tangga iki dadi dulur. Ngono lho kocrok. Ayo, nih. Mari siji. Loro. Artine loro, mulane wong urip bualan donya diwajib ndolek kaweruh. Lah, loro basane kalih. Nek wis seruh aja sampak ngalih. Mulane kok nek melok kere bari yo melok terus aja nek kalah ngalih. Ngene lho, kok nyalah ngalih ya pecat temen kok. Weruh wong aku kok. Mari loro telu kuwi sing lugu. Basane 3. Wah ya 3 wong lugu 3 gale goro. Mari ngono 4 wong goro iku lepat. Basane sekawan. Wong lepat iku kaya kewan. Ngono lho kocrok. Ya gak ngarai iso yo biasa ngarit. Plak-plek kon. Mari 4 5 kang sampurna. Klambine wong urip ana nggone alam donya. Basane gansal. Nek uripe wis sampurna aja nglakoni mursal. 6 ayo sing jinem. 7 saestu 8 lugu 9 kosong dosane. 10 iso dadi sesepuh basane sedasa. Disana marang sing kuwasa besok swarga panggonane. Kon meneso menene mate kecemplung neraka kon. Kon kok dhisik kersa sih. Iki lho swarga. Wah, gulane ngepik-ngepikno atine dhewe, ngepik-ngepikno perbuatane dhewe. Gorong karuan, awakmu kandha nek awakmu apik. Nek Tapi wong liya belum tentu. belum tentu. Iya. Wong elek apik sing delok. Walaupun awak dhewe kelakon apik ana njaba kelakon elek yo ngaruh. Ya iya, sepurane sing akeh awak dhewe mang ndoleki awakmu pirang-pirang dina. Apa? Lembu kanca-kanca aku jange lumpuhno kanca-kanca ngomahku lek jange ruwat desa. Ruwat desa omahku. Ya lek omahmu gak tau slametan. Wah, nek nggonku wis sewulan ping 3. Oleh mengenyak Mas nggonku ya tau. Kok tahu apane wong kok gak tau slametan kok tahu. Tahu 20 tahun bisa. 20 tahun sih Markasim. Lah iku sapa ngipi-ngipi kok? Oh, bekecil. Kecil sih. Sim, Halo. peno cah. Kok enak-enak ae, tenang-tenang ae peno. Gak tenang apa lho? Gak ngelayat ta. Lho, sapa sih mati? Ya Allah, Jonet mati. Heh? Peno iku ya apa sih peno? Ngono lho. Heh? Aku iki mang ketemu Kak Seri. Terus? Pengendange karya baru iki lho. Nah, kandok. Gak ngelayat ta, Cak. Jonet mati. Nggih. Perkarane iku jalarane sepele, ngombe dawet keleleken gelas. Lho. Gus. Padahal, Gus, aku ket mangi omong-omongan adep-adepan gebrek Jonet. Kok iso mah? Ana sajam Salah lebih lho. berarti iku arwahe. Heh? Ya ngono iku arek iku. Arwah matamu. Sopo jedul? Nggih. Lah, jek nglayang ngembara nang ndi-ndi. Arwahe melayang. Iya iya. Padahal kamu ngomong adep-adepan, Gus. Ayo didungakno, Cak. Iku supaya gak ganggu sing urip. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
ganggu sing urip. Lah! Ayo didungakno cara Jawa. Oh iya iya iya. Ana kala teko lor bali balik ngalor, ana kala teko kidul bali bali ngidul, ana kala teko kulon bali teko kulon, ana kala teko wetan bali nang wetan. Alhamdulillah. Dadi enak gak ganggu sing urip. Net. Kon nek mati aja ganggu sing urip kon. Sing ganggu kakekku mulu lah. Sing gak ditegani opo? Sing mungkin apa sing kok aboti ku apa? Kok sampe kon iku gentayangan? Kok tak sapu sepatu. Lho. Lho, Saiki lho. ketara iku wong mati ambek gawe ketara. Sin, Tengerane ya tengerane. irunge bolongane loro. Bapak. Kono tak julak ngene. Sik, kon iku mati. Urip. Aku sapa sih? Agus. Lah iki, Markasim. lah kon, Jonet. kon tumon wong urip nyeluk jenenge dhewe. Berarti nek ana wong urip nyeluk jenenge dhewe, iku berarti mati. Lah apa ya aku nyeluk mangke. Aku sapa sih? Agus. Lah iki, Markasim. lah kon, Mbo. lho, kon tumon wong urip karo jenenge. Lho. Berarti nek ana wong urip karo jenenge, iku berarti wong mati. Goblok. Mati. Mati apane? Wong ngene mati ki urip. Tengerane wong mati ya. Wong mati ku ya tengerane. Indranya, Indranya apa? fisiknya Fisik. mesti kurang. Kurang ya. Kurang. Contone Drijine gak genep. Mati. Tak ada sepatu, bongkok Lho, aku urip, kon urip. Lho. Jiro lupatmo 678 10. Lho. Jiro lupatmo 678 10. Lha masih aku yo jakem, Gus. Ayo. Jiro lupatmo 678 Aku mangan meh lho jakem, Gus. Mangan yo kono lho jakem. Mati. Mati apane? Jiro lupatmo 678 10. Sik, aku. Jiro lupatmo. Ayo. Kok coloti ya ngono juga kok coloti. Sapa nek gak mencolot mrene ya dadi songo yo. ketara wong nek tau mati. Apa? Awakmu jeneng sapa? Lho aku Jonet. Jonet. Heeh. Dua anak piro? Dana loro. Sing siji, Ya sekolah SMP sing kelas loro. Semeang. Lah berapa kulo? Sempul kon Ketara nek Andane wong mati gak tau gak patek krungu. kaya krungu. Masih awakmu tak takon yo. Omamu ndi? Omahku Mojokerto. Kowe duwe bojo? Ya wis. Anak peno piro? Loro. Wis sekolah. Wis SMP Semak. Apa saiki sekarang ndembet peduli? Sempul kodok. Berarti iku mati. Nek wong normal ya kaya aku. Masih kon tak takoni ngono gak iso jawab. Alah opo sih wong aku? Nggih, berani kono Haji jawab kono tak pateni dhewe kok Jun. Gus, omahmu ndi Gus? Tulangan Sidoarjo. Wis duwe bojo. Ya wis lah. Duwe anak piro? Loro. Siji. Lanang karo. Lanang karo wis sekolah. Lho, sing sekolah iku SMA 1, kuliah 1. Mari sing loro. Besok. Kepingin lho ta? Iya, iya. Duli rono. Ya jebule kono. Alah, wis kene liwat Krembong iki. Jebule kono. Mulane peno iku kepingin rono dina Minggu. Jebule kono. Cek ning Lompo. Ya babongko banda. Cek ngeyel. Wong sikile lho mek siji. ya mek sitok Iku mati. Kepleno tebol kok yo lho. Wong iso mlaku mrene iki loro. Saya mau siji Cak. Loro. Sing ndi? Lho. Siji. siji Lho. Lho, siji. Siji. Masih kali yo. Lho, loro rek. Jare yo saya yo. Ya. Sing Bu. Siji. Lho. Cek kon. Lho. Lah, siji. Loro. Siji. Loro. Siji. Lho ini lho. Apa sama mancal-mancal samaan. Aku mang gawe ger ambek wong bakul tahune. Keparo apa? Lah wong aku tuku. Cak niki tahune pinten? 2004. Aku wedi keracunan.
2.004 didol saiki. Pinten tahune, Cak? 2004. 2004. Lah saiki lho tahun 2020. 2004. 2004. Kakek bosok ae iku. Kaji goblok. Son jalan Kan iki ya kaji lho kan. Iya padha goblok iki. Nek 2004 itu berarti ya situe iku 500-an. Gak tau. Situe ngono. Piro, Cak? 2004 lho. Bayangno tahun samono sampe yamene lho. Bongko mari Gus. Tegese 2000 oleh 4 ngono, Gus. 2000 oleh 4, 2004 dulu. Ketara arek nek ngene gak duwe duit. Gak duwe duit. Lah kan nek kepengin duit, lah nek iso iki badhe aku iso ngakal kon ya apa iso oleh duit. Pengen duit iki. Lho, sakarepmu Gus, ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Pengen iki. Iya. Arep saya duit 50. Arep Pengen iki nek iso. temen awake. Pengen. Iya, ayo. Meneng ae Sim, seksenono Sim. Sesenono. Heeh. Syaratnya maju sak langkah, mundur sak langkah. Pengen duit iki. Oh iya. Oke? Maju sak langkah. Mundur sak langkah. Jupun. Pengen. Masih wong ngene iki kok njupuk dhuwit ngono ya gak iso. Maju sak langkah. Maju salangkah. Nah, mundur sak langkah. Langkah. Pengen. Masih apa gak iso. Ayo dhuwit 50 iki ya. Oke. Ya. Wes. Nah, wis. Maju salangkah. Mundur salangkah. Iki mang umpamane kon kaya aku ilang duwe. Wenteng ayo. Puasane mundure mubeng. Wis, Ya. gak usah iku nek awak dhewe iki butuh penting nang gone awakmu. Ana apa? Butuhe awak dhewe iki perang dina ndolek juaria. Ya. Iya. Golek juaria. Mbok menawa kepethuan juaria, waran tak doleki. Penting, paling penting. Yo. Ngono ya? Yo, Penting ya pokoknya. Yo, penting. Pokoke ketemu juaria tak kandhani. Kandhani lho. Kena didoleki Cak Jonet. Iya. Iya. Kok iso gak iso dina iki kudu moro. Iya. Ya. Net. Iku umpamane tak utarane ketemu nang ndi lah gak apa-apa. Gak apa-apa. Oleh penting iki, Gus. Iya. Net. Lek juaria sing omahe pojok iku. Nah, Sing duwe anak sitok iku. lah, ya net. Sip. Aku iki gak permasalahannya itu apa. Lah salah yo puwen Angger bendina iku pokoke pesen nang wong nek ketemu juaria, warang tak doleki. Iku lho masalah apa aku ya gak ero. angger wong dikandhani Mesti ngono. ngono. Mesti ana kepentingan, Gus. Ya iyalah, apa Umpama juga kan gak perlu penting. nyampekno ngono Ya, ae. ya pokoke Dene gak ketemu ya gak Lah, apa-apa. gak apa-apa ya. Nek ketemu ya ayo disampekno. Lah, kuwi. Yuk. Peno tak goleki iki, Mang. Golek napa, Cak? Sik nang nggo pandaan. Oh iya, omahku di kono, Cak. Duwe gawe. Wah. Apa ae gak nanggap ya? Tanggap ya. Awan bantengan. Lu. Orkes. Ludruk. Wayang. Kaset. Kaset apa iku? Golek Tapi kaset. Iki ngene lho. Apa tambah lemu sih? Lemu. Iya, Cak. Zaman saiki gak lemu ya gak enak. Iya. Kan kudu Aja lemu-lemu. Ya kandhane Gus. Nek kuri mana gak anget. Lho gak ngono. Sim. Pokoke kau wedi saiki. Ngrasani yo. Ya gak ngono. Kathoke ukuran piro? Ketepetu kono ta, Cak? Gus. Masih katok ya iso ukur. Wah, tapi nek gawe teorine wong dodol martabak ya sedengahe masih kathok cilik. Oh, kena jatuh. Lah wong dodol martabak iki lak sakmene. Iya, sakmene. Maru digeblek ngono, blek terus ombo. Heeh. Masih iki ya ngono. Masih cilik ya. Plek. Aduh ombo. Peno iku didoleki Jonet. Lah apa jare, Cak? Lho gak ngerti aku yu. Di masalah. Permasalahannya itu nggak disampaikan. Apa sih perlu nih?
Gak ngomong. Lah ya perlu apa? Pokoke nek ketemu Juwaria kandhane tak doleki ngono iki. Muni ngono. Iya. Dititipi ngono kemeng ngomongan ngono. Kerjane Iya. Sawaya-waya pedhuk Juwaria. apa ya jam aku ya gak tau dhewe salah mbek Cak Jon. Lho ya iling-ilingen yo aku ya Iling-ilingen gak. ta. Ono apa jane? Iya. Iling-ilingan. Rasaku ya gak tau aku dhewe salah mbek Cak Jonet. Lah nek gak salah, lah lapo? Apa peno kate dirabi ngono, Pak? Ya gak malah niku, Cak. Lah apa lho? Paling kok gak desa iku lho, Cak, luar desa. Iya terus Kan aku gak wewe ana Cak Jonet. sing banter sing Aku gak wewe. Aku rada goblok aku iki. Nang Cak Jonet. Waktu luar desa nggone peno. Aku gak ngeteri sego Cak Jonet. Oh. Soale gak ono sing tak gawe. Lah biyen iku peno yo Diteri mbek Cak Jonet. Dek luar desa peno gak ngeteri. Iya, Cak, ngono lho. Mosok Tak ternaku kaya gak pantes ngono lho, Cak. Dadi aku kur ngeterno. wis ngene iki timbangane anu ya. Ya wis anu ae. Terono. Apa digawe, Cak? 5.000 aja. Dul 5.000 ya gak cukup, Cak. Jaman saiki larang. Gus kok Iki jagane arisan ya, Sip. 5.000 5.000. kok. Aku gak goblas teman. Mosok, Cak. Ya wis pokoke ngene, sing dadi ku omonge. Ya apa Iya, teko rono. Cak. Iya wis, Ya. tak golek-golekno lek ngono tak Ya, ya. utang-utangno. Ya, ya. Aku tak nang gone Cak Jonet. Paling perkara iku paling golek aku. Aku Cak, ya karo pe Ya. perkara iku. Ya wis. Ya Cak matur suwun ya, Cak. Ah. Sim, Apa? Jonet iku watoke keras. Engko bae ana apa-apa rono. Ayo diketing teko mburi. Ya. Dene ana apa-apa, ayo diatasi. Ya, Ngono ya, lho. dilingno ya. Ayo, Ayo. ayo didengke ae teko aku. muga disampeno. Aku ya tanano jariku rek omahe iki ana wong slametan bancaan. Oh, kan ira-irane. Ngirim-ngirim ya apa lak ngono, Bah. Iwak-iwak apa? Sajane ya gak arep-arep aku yo an. Wong eling-eling biyen aku yo ndolek utang biyen kok. Utang nang gone Bang Syariah ayo tak gawe. Lho temen yo tananano biyen yo. Ukasane oleh ku arep-arep res dina sewengi gak tau uang. Kepingin nang oleh-oleh balenan teko sapa. Bubek yo lali juaria iki. Waalaikumsalam. Oh, awakmu acuh. Ah, mau abot-abot to, Jong? Abote, Cok. Yalah. Sampe menggos-menggos, Cak. Abot-abote jenenge aku duwe dulur peno. Walah, aku lho gak arep-arep, Duh. Pak iki gak kok balekno ya gak apa-apa, gak arep-arep aku iki. Nah, ya gak enak ngono lho. Eling-eling peno iku nang aku iku ya. Welas. Iya. Ya apik pisan kaya dulur. Iya ta. Iya. Lungguh kene. Kon melu rek balen wewani ngono sing diblonjo lah. Wis ana-ana Cak. Ngono. Nang aku
Wong aku ya gak arep-arep kok sauri yo tak trimo gak kok sahur aku ya gak arep-arep aku iki. Wah wewean ae kok. Lah apa sih? Wah. Wah iya. Gak apa-apa. Ju. Ya, Cak. Aku wewe biyen nang nggonmu iki tananano. Tak gawane sego 20 kilo tak dang kabeh. Dadah saiki. Ya sepurane. Jenenge aku gak ono, Cak, ya sak. Delani lho. Kok balano tempe iki. Ayo, Cak. Biyen tempe iki aku irisane iki sak bantal-bantal. Dadah kok gawe padane silet ae. Aku nek gak iso nyaur, aja nyaur. Cuma kenang-kenang, Cak. Ojo ngene jeneng aku kon. Tahune irisane sak botol-botol. Pete sak kandang tak beleh kabeh. Tak gone omahmu. Dadah aku kok baleno cetir iki. Digenyakar matamu ngono. Aku mbok kene disegani wong Ju. Dihormati wong. Dadah kon gawe sembrono karo aku. Nek gak ono gawe nyaur dadi nyaur. Botol isine lengo. Iki kok kayak botol kosong. Aku nang omahmu nggawa lengo kletik 2 drum. Supaya cukup kanggo bancan, supaya cukup kanggo goreng-goreng. Kok gak ada botol to dikayu. Aja sepurane wong salah bandane sepurane. Ayo. Nek iso nyaur aja nyaur. Minggat tadi kon. Saya njaluk tolong wong Randuarjo. Beras 20 kilo tak gokal batu jawane. Delok iki lho. Daging sampe entek. Angitmu kucing aku kene. Ojo jagamu tak sapri. Nek besok nyaur, ojo nyaur. Nek besok nyaur, ojo nyaur ya. Aku Kalau di Sinano. Lakon iku geger-geger iku. Iso lapor-lapor iki. Iki wong wedok ya mari bisa to. Nek ditoto Toto apane? Inna Muhammad Sobiri. Gak ngurusi biri ngurusi wewean aku iki. Sing kapan iku ya Diatur apane? iki kanggo sabar. Sabar apa kurang sabar aku. Ojo geger ta.
wong tuwa rek. Lah apa dikenekno ngene iku? Iki wong tuwa. Apa kamu gitu? Apa perkara apa sih? Masalah wewean. Aku biyen wewean nggone Juwariah. Petik sak kandang lu tak blek kabeh. Tak gone Juwariah. Terus? Tak ajeni, Gus. Iya, iya. Balik mrene digawano tempe lo sak silet iki. Terus karepno ya apa? Ya nyawure ku dhewe iki nek marno petik lu delon mrene digawano ceker. Denyeker matamu ngono. Karepno kudu ya balik sakmene ngono. Lho ya iyalah. Lah saiki aku ya takon mbek peno. Takon apa kon? Jaman aku duwe peno duwe gawe. Aku bawa 250. 250. Lah peno aku duwe gawe, bener peno teko. Iya. Tapi nduk buku tak cateten gak ono bawuan peno. Lho sing salah mosok aku. Lah kok gak salah? Lho sing salah piye awakmu? Kok iso? Lho wong awakmu ngundang iku gak ngongkon aku bowo. Wong awakmu njaluk doa restu nang aku. Ya tak restoni. Undangane kan mohon doa. Ya iya mohon doa restu. Lho tak restoni supaya ndek gawe awakmu cek slamet. Wong gak ana tulis neton buwa ngegak e. Maksude ku yo upload ku isen ono. Isen ono. Ora sareng isene bangsa kae agak bayar sak isene. Wong niku Wong jenenge wong duwe gak. Ngene iki aja di arep-arep balekno niki. Arep balike. Oh. Idep-idep peno iku sedekah. Oh sedekah. Tak kandhani. Sedekah tu dapul balak. Wong seneng sedekah iso nolak balak. Nolak balak. Iya. Oh contone wong kaya wong iki ne. Wong ndi Arjosari. Iya. Iki kan sedekah. Sedekah. Sedekah gak liwat apa-apa. Ya panganan, ya tontonan. Ya tontonan. Nyeneng-nyenengno warga. Gak wong kene tok, wong liya daerah ya mesti. Melo seneng bakul-bakul melo seneng. Melo payu. Nah. Awak dhewe ya oleh Oleh bayaran, bayaran. oleh kaya. Ya iki sing jenenge Sedekah. Oh iya ya wis Ngono lho. wis Wis, Ju. aja disauri Ju gak wis ya. Gawe gak nyauri gak apa-apa wis. Wis. Iya wis. Contoh kaya bengi iki. Heeh. Amale wong Arjosari ya liwat tontonan. Tontonan. Hiburane apa? Lodruk. Ludruk. Kesayangane masyarakat Jawa Timur. Heeh. Lodruke Karya baru.